Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha ta'ala ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Sayyidina Syekh bin Qadir Al-Jilani. Wa Sayyidi Syekh bin Hasan Al-Asyadili. Wa Sayyid Abdul Malik bin Nasr Yahya. Wa Syekhina wa Mursyidina wa Murabbi Ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Babin Yahya. Al-Barawa Murafi Siyah Afiyah. Wa khususan jami' masyayikh dari Tauhid Rasaniyah wa li jami' masyayikhina wa masyayikhina wa ustadina wa mu'allimina wa walidina wa khususan sayyidina kitab An-Naswayyuddiniyah wal kitab Fadlul Gharib Al-Mujib lahum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bi ulumi wa maddana bi asrari wa adalina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dikasihkan Allah ta'ala fi dalam munafik wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun wala ya'tuna orang nekani sapa munafiqun as-salata ing salat illa wa hum angin utahe munafiqun iku kusala iku padha aras-arasan wala yunfiquna ora padha nginfakna sapa munafiqun illa wa hum angin utawi munafiq karihuna iku padha sengit kabeh. Wa radana ngersakaken sinten Allah bil infaq iklan infaq hauna ing dalam kene dawuh ikhraj zakat ing mengeluarkan utawa membayar zakat wa rafalan merahaken sinten Allah Subhanahu wa taala annal munafiqa estune wong munafik pan yusalli iku terkadang salat sapa munafik walakin ma'al kasli kan tetapine sertane arsasan wa qad yusakilan terkadang zakat sapa munafik walakin ma'al garatilan tetapine sertane sengit utawa ora seneng wa man sapane wong utawa sapane wong sebagang nyerupani sapa man bing kaum kelawan suatu kaum fawa mongko iku iman minhum iku sebagian dari kaum. Iki pasal menerangkan membahas tentang adab-adab seorang yang mengeluarkan zakat, membahas tentang bab mengeluarkan zakat. Allah Ta'ala fihim Gusti Allah ngendika Gusti Allah membahas orang-orang munafik, mencela orang-orang munafik. Wala yu'tuna sholata illa hum kusala. Orang-orang munafik itu tidak melakukan sholat kecuali ia termasuk wong sing padha malas. Wala yunfiquna illa wa hum karihun. Dan orang-orang munafik itu tidak mengeluarkan infak, dalam artian tidak membayar zakat kecuali orang-orang munafik itu termasuk wong sing tidak suka membayar. Maksudnya orang ikhlas iya, gedeng iya,
ora seneng iya. Warada bil infaq hahuna ikhraju zakat. Wa rafa subhanahu annal munafiqa qad yusalli walakin ma'al kasmi. Gusti Allah menjelaskan, memberitahu kita bahasanya orang-orang munafik itu tidak semata-mata ora salat babar pisan. Tapi orang-orang munafik itu terkadang mereka sholat, cuman yang ngono iku disertai dengan rasa malas. Waqad yuzakki walakin ma'al karahah. Dan orang-orang munafik itu tidak semata juga babar pisan orang bayar zakat ngono ora, tapi orang-orang munafik itu terkadang juga membayar zakat, tetapinya ia membayar sedangkan hatine ora seneng, hatine ora ikhlas. Cara zahire tok ketok zakat, zahire tok ketok salat, tapi males lah, ora seneng lah, gedeng lah, ngoten niku. Iku wong munafik. Wa man tasyabbaha biqaumin fa huwa minhum. Dan kemudian barang siapa ketika ada seseorang yang menyerupai suatu kaum, contoh orang wong munafik tapi kelakuannya terak kayak orang munafik itu mau sholat disertai malas utawa membayar zakat tapi orang seneng atine orang ikhlas, maka ia termasuk sebagian dari kaum tersebut, yaitu termasuk sebagian dari wong munafik. Wa min adabi lan iku setengah sangking termasuk dari adab akhlak tata kramane muzaki wong sing zakat. Ayyuh rijal yen tang ngetokno sapa muzaki az-zakata ing zakat min ajwadi mali saking luwih bagus-bagus hartane muzaki. Wa dzalika utahe mengkono ikhraj afdalu iku luwih utama wal wajib utahe wajib al ikhraju iku ngetokno minal wasati saking sing sedengan. Iki tasik menerangkan tentang adab-adab membayar zakat. Ini pun dijelaskan termasuk sebagian dari beberapa adab seorang yang mengeluarkan zakat, yaitu hatinya dalam keadaan bagus, termasuk ikhlas mengeluarkan zakat, murni keladaan dari Gusti Allah, senang dan lain-lain. Terus kemudian iki diterangkan malih termasuk sebagian adab seorang yang mengeluarkan zakat, yaitu ayyukhrijaz zakata min ajwadi malihi. Seseorang ia mengeluarkan zakat dari yang paling bagus. Terus zakat fitrah itu ngetokno beras. Dhewe duwe beberapa level beras. Terus enek sing campuran, soloke pecah, soloke utawa sing wapi berase putih, ora rusak, ora pecah-pecah. Nah, iku termasuk sing bagus. Iku luweh utama. Intine termasuk adabe iku mengambil sebagian harta yang paling bagus untuk dizakatkan. Contohnya kalau beras itu mau, itu lebih utama. Wal wajibu al ikhraju minal wasati. Adapun sing wajib ngetokno zakat yaiku tengah-tengah. Contohnya ya ora elak banget, ya ora elek banget, ya ora apik banget. Contohnya sing wajib itu. Tapi sing oleh utama nek iso ya
sing beras apik ngoten niku. Wa amma ikhrajur radi'i lan anapun utahe ngetokno kang asar fa ghairu jaizin maka iku ora wenang illa ayyakuna yen tak ana apa malu apa hartane kullu yus kabehane mal kadzalika kaya mangkono ar-radi. Jadi contoh ketika seseorang mempunyai harta, mempunyai makanan pokok, beras itu mau apa zakat fitrah, tapi kok orang tersebut duwene ya mak iku seluruh hartane semuanya mak iku dan iku tak beras ya iku tak eneke, maka iku diperbolehkan. Tapi nek cara mana ijek duwe ijek duwe harta sing lain sing iso cara mana ditakno dinggo tuku beras sing rada apik utawa ndeke dhewe ya duwe simpenan beras apik, maka iku sing kudu dikeluarkan. Gak oleh awak dhewe tak zakatno cah sing welek iki aku dhewe ya ora doyan, gak oleh nek ngono. Fakir jaiz, maka itu tidak diperbolehkan. Qala Allah Ta'ala wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wala tayammamu lan aja nejo sira kabeh al khabitha ingkang asar minhu saking harta tunfiquna padha nginfakno sira kabeh. Dewe Gusti Allah wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Janganlah kalian semua mengambil harta kalian untuk diinfakkan, sedangkan hartane iku carane welek, carane sarulah. Ya orang ngoten niku, maksudnya awak dhewe duwe sing rada apik tapi kok sing elek di zakatno gak oleh. Wa minal wajibi ala mukhrijiz zakati. Wa minal wajibi lan iku setengah saking sing wajib ala mukhrijiz zakati yang atase ngetokno. Ing atase wong sing ngetokno zakat alla yufarqa utayanto ora misah-misahno sapa wong ha ing zakat ala muqtadha hawa nafsihi. Ing atase patrapane lan nuruti hawa nafsune mukhrij. Ba'ala muwafaqatil kitabi balik atase nyocoki Quran was sunnati lan hadis wa min at-tafriqi ala muqtadal hawa wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.